Wal azharu utawi kaul kang azhar kang luwih pertelo ing dalem dalile niku azhar niku biasa delok zahirul dalil. Dikembalini azhar niku khafi niku pandangan esensial. Kalau kita lihat maksudnya nggak seperti itu, tapi maksudnya kan kita nggak tahu gitu. Secara gampangan ini seperti yang akan terjadi pada hari raya Dzulhijjah atau raya kurban. Ini kalau kita memberikan daging untuk sebagai ujrohnya penjagal, pemeragat itu kan jagal ini, tidak sah, tidak boleh. Kalau ujroh, tapi kalau bukan ujroh, nanti karena dia ikhlas kemudian dikasih, itu gak masalah, itu lebih baik berhak. Kalau dia itu fakir diberi sebagaimana sedekah, kalau dia kaya berarti disebut aku diberi dengan atas nama hadiah. Nah cuman atau diafah. Nah saiki mereka niku lek ngasih umpama ora kerja ngono dikai aku umpama ora dikai ngono kira-kira dhek ngamuk ora. Nah, tidak berarti lek ngono kan mari dadi ujroh. Apalagi lek ngekei sing bagian sing kerja dikai 2 kali lipat. Lah ini kan malah ada korena lah umpama kerja enggak kerja kan enggak dikasih 2 kali lipat. Oleh iki kerja kok dikasih 2 kali lipat. Lah ini kan berarti esensinya itu ya krana ya kaya opahe sing kerja lha enggak sah niku. Seperti ini yang perlu di angen-angen. Dan ini kalau cara lahir, aku orang ngekei orang tak anu kok orang ngekei bayaran kok. Ini tak wenehi. Jadi sedekah di bagian. Ini gak masalah, suratan. Tapi bala esensial bainana wa baina ta'ala ya tetap kita masih akan ditanyakan. Umpama enggak niku kira-kira ketika ini gelem apa ora dan seterusnya kan udah. Lho ketok remeh niku. Tapi wasabdi kul bak tanyakan hadirin jenengan iki kowe ngekeki niku krana sedekah temenanan apa karena imbalan kerja. Lah imbalan kerja ndak boleh karena itu ujrah. Lagi toh. Ujrah. Berarti ujrah niku sistem padha karo tingkatane didol. Krana ujrah niku termasuk baiul manaf. Baiul manafah. Jadi membeli kemanfaatannya dia. Berarti gak sah. Lah mulane niki mestine supaya teng mriku slamet. Ya aja dipunjuli sing kerja. Berarti dikai padha karo liyane umpama kowe kerja ya tak kei samene, gak kerja tak kei samene berarti bukan karena ujrah. Nah, niku kira-kira gelem ora ngono niku. Nah, kalau diopai duit bagus, tapi kenyataannya sing korban gak mau tahu kali. Wis gur nyerano hewan ngono tok kan. Lha ngene iki lho sing masalah formal sekali. Walaupun toh sampean gak muni ganjaran, gak muni opah, tapi kan jadi kemang saiki umpama ora dikai, berarti dipadano karo kanca-kancane karo sing ora kerja nang kono. Niku kira-kira piye? Mboten jarak. Sing umpama oleh padha. Nah, lagi kan berarti kan ora kerja aku karena berarti kan opahe kerja ta teng ngoten. Kula mboten ngukumi gak sah kan. Niku opah ora oleh padha karo dodol daging. Sebab ujrah itu ijarah itu adalah membeli kemanfaatan. Nah, ngoten lho.
Lah lek gak niat niku mboten saged dianu. Niat niku mboten saged direkayasa. Karena niat itu bais. Bais itu tujuan pokoknya niku lho, dorongane ngekeki niku lho. Kalau kodo kerja sing iki tak kayake krana adikku enggak masalah itu. Karena sedekah nang karena kerabat luwih akeh enggak masalah, tapi karena opah niku sing permasalahan niku. Niku dengan terjemahkan. Kula mboten ngarani, wah. Ngekeki mangan lagi wong kerja gak oleh terus bar ngono. Ngekeki daging nang sing kerja gak oleh, kula mboten muni ngoten. Mboten muni ngoten, tapi memberikan kepada penjagal untuk ongkos niki gak oleh, lek sedekah karena wis dikai ongkos atau memang dalam kerjanya gak pamrih apa-apa niku ya gak apa-apa, diwenehi sedekah gak apa-apa. Kalau itu fakir, kalau dia sugih bukan sedekah tapi hadiah niku gak apa-apa. Lah untuk mengetahui semacam itu awake dhewe, mulane sing selamat ya dibagi sama rata antara sing kerja utawa sing selamat maneh kerjane dikai opah sepira ngoten mawon 20-an apa 15-an ngoten mawon. Lah nanti untuk daging ya dibagi sama rata ngoten kae. Wah niku selamat niku punan. Tapi harus merubah ya apa sing kurban kudu dijaluki dhuwit. Kangge pemragatan karena itu merupakan kewajiban sing kurban. Mboten apa? Mboten malih mboten payu. Lho, gak payu gak kau itu jenenge gak dikekno nang kono ngoten ta. Nggih, kula kan praktek. Malah beneran. Malah beneran. Ora regep. Nggih. Wong jipet-jipet dhewe ya ben. Mulane nggih penak niku wis ben dianu dhewe ngoten. Nggih. Nggih pancene nggih repot kadang dikandani ngono ya ora gelem lho niku piye ngoten. Wong kula dhewe niku nuwun sewu nggih wong niku oleh kurbanan akeh karo gak oleh niku penak gak oleh. Mergo apa bagiane padha kok. Masih oleh akeh pakai setengah kilo bangan sik ribet-ribet. Lah iya ora apa niku jenenge ora oleh kurban nyepakati teri wong. Ya padha ngoten lho. Lah mengko gawe opah ya gak oleh niku sing ngangele teng mriku. Niki teng mriku ni patokane teng mriku semuanya enggak ada yang memperbolehkan lek didol utawa digawe opah gak oleh. Lah niku niki opah kudu sampean tekokno nggih awake dhewe-dhewe. Pak isi sampean ngekeki niku krana napa? Lek ora krana opah kira-kira umpama gak dikeki iku gelem apa ora dai. Lek gak krana opah lan apa kok punjuli karo liyane. Umpama gak kerja kira-kira panjenengan punjuli apa ora kan ngoten to? Niki sing masyaallah niki sing urusane hal yang suratan karo esensial. Mami panitia niku nari kalian sing korban. Nari terus pundi? Contoh niki korban sampean diserahne kepada panitia tapi nanti bagiane iki panitia niki dianggap sedekah niku pripun? Nggih. Sedekah gak apa-apa. Ongkos gak oleh. Terus ngoten ta, Mas? Kembangno dhewe. Lah nggih kembangno dhewe. Karena ini urusannya antara kita dengan Allah loh niki. Lah nggih to. Bukan masalah formalitas. Dalam formalitas mawon. Kita dijak mangan. Ayo melok mangan. Tapi lek ngejan niku guru abang-abange lambe ini kan yo haram to.
Walaupun suratan halal, dalam arti tidak ada tuntutan di dunia. Gak ada tuntutan di dunia itu kita gak bisa lapor kepada hakim. Karena suratane kaya ngoten. Tapi esensine nggih panggah kita mangan aklu amalinas bil batil. Wong diwenehno krana wedi utawa krana isin ajane kan umpama ora isin ora dikekno niku nggih haram kok. Inadu antibinafin la khaufan wala khayaan jasa dua ila bahwa minati amalinas bil batil. Lha niku ngoten lho. Lho kenapa lek suratan niku masalah hukum formal itu harus ada bukti. Padha kali tiyang duweni akad surat nikah niku wis duwe bojo, gak bisa kita tuntut apa-apa dan nanti bisa mendapat warisan. Karena apa? Formalitas. Mun niku wis ditolak utawa ora ditolak gak ngerti. Karena punya bukti formal. Nah, mulane kita yang sebagai orang agamawan untuk formal kita harus mengikuti karena memang urusannya untuk kerukunan, untuk kebersamaan antar satu dengan yang lain biar tidak terjadi geger. Untuk pertanggungjawaban kita kepada Allah, yo lakonono sing urusan syariat. Ngoten lho. Dalam nikah ya lek wis kok tolak ya aja kok kumpuli walaupun cara formal masih suami istri karena belum pernah pegatan di pengadilan negeri. Lah untuk tidak mengumpuli yakni kita tinggalkan karena panggilan hati nurani secara syar'i kan ngoten toh. Tapi sebaliknya walaupun halal cara syariat kita akati siri aja kok kumpuli, aja kok parani walaupun toh niku secara syariat no problem, tapi urusan sosial, urusan formal ini menjadi masalah. Kenapa mengko lek duwe anak barang niku gak oleh warisan? Kan yo lho, syariat yo oleh. Lek di dalam masalah urusan harta niki sulit kita kembalikan kepada syariat. Pokok iso menghelak yo. Pokok iso menghelak yo akhirnya karo yo gak dikekno. Kan ngoten ta nune. Nah, jajal kok gak dikai warisan terus cara fikih oleh yo njaluk fikih kan yo ora iso to ya. Kalau masalah nanti urusannya kan urusannya itu secara formal. Nanti anaknya barang kalau wanita, nah itu nanti gak bisa menjadi wali. Ngotot secara syariat sudah tetap gak bisa. Karena secara hukum negara itu harus formal. Ya sing mriki lho sing anane. Dene sing urusan negara tetap ya kita ikuti. Dalam syariat yang kita ikuti, makanya di sana dikatakan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri. Ketika dikatakan wa ulil amri, ini berarti ada ulil amri yang melakukan, yang merintahkan yang tidak sama dengan apa yang telah diperintahkan Rasul. Nah kalau memang ulil amri yang sama dengan Rasul, nggak perlu ada lafaz ulil amri. Dengan adanya wa ulil amri berarti ada kebijakan ulil amri yang memang tidak diperintahkan oleh Rasul. Ini harus kita ikuti demi kemaslahatan. Demikian pula atiullah wa atiur rasul, ada yang diperintahkan, yang tidak diperintahkan Allah secara formal dalam Quran, tapi diperintahkan di Rasul, dijelaskan oleh Rasul seperti siwakan, istinsak, itu kan juga ada dalam Quran. Tapi itu diperintahkan Rasul. Jangan sampai kita mengatakan kita mengikuti Al-Quran saja, karena Rasulullah juga mengikuti Al-Quran. Benar, Rasulullah mengikuti Al-Quran, tapi Rasulullah menjabarkan isi Al-Quran dengan cara detail. Apa yang diperintahkan Rasul itu diperintahkan Allah. Nah berarti kita mengikuti Rasul juga mengikuti Allah. Karena Gusti Allah menjelaskan walaqad arsalna rasulan litubayyina linnas. Mengikuti pada pemerintah juga mengikuti Rasul, karena mengikuti pemerintah juga termasuk perintahnya Rasul. Bahkan perintahnya Allah. Mengikuti pada pemerintah juga perintahnya Allah. Karena Gusti Allah sing dawuh ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Nah, jangan walah
Saya kaya mengikuti Allah dan Rasulnya saja, tidak usah mengikuti pemerintah. Lebih ikuti perintah itu diperintahkan oleh Allah. Makanya bagi kita ini fleksibel, wong NU niku penak. Lah nek wong sing selainnya NU iki kok nek Quran ora hadis gak usah. Lah niki orang yang enggak ngerti, gak bisa mengembangkan. Sehingga kita mengikuti Sayyidina Tarawih 20 rakaat fleksibel. Kenapa mengikuti Sayyidina Umar? Kita mengikuti Sayyidina Umar juga mengikuti Rasulullah. Kenapa? Rasulullah mengatakan itu bi Abi Bakrin wa Umar. Kalau kita kembangkan lagi bahwa kita itu melakukan mengikuti sahabat, itu juga termasuk hadis. Walaupun toh di dalam kitab disebutkan asar. Kenapa? Sahabat tidak mungkin akan berbeda dengan Kanjeng Nabi. Apa yang dilakukan sahabat berdasarkan hadisnya Nabi. Secara esensial kita mengikuti sahabat juga mengikuti Nabi. Karena dijamin sahabat itu akan selalu mengikuti pada Nabi. Loh, tinggi kita nih fleksibel. Makanya kita sholat 20 rakaat mengikuti Sayyidina Umar. No problem. Nek Wahabi point A. Lagi kan Sayyidina Umar yo. Kalau tidak, kalau walaupun Sayyidina Umar yang harus diikuti yang tidak bertentangan dengan Rasul. Loh, adanya Rasul merintahkan pada Sayyidina Umar untuk ikut ini berarti Rasulullah tahu kalau Sayyidina Umar akan berbeda dengan kebijakan Rasul. Ngoten lho. Paham ya? Penak nek wong NU niku fleksibel ngoten lho. Umpami kok daging korban sebelum dibagi niku dimasak untuk mayat, daging mayat. Niku padha. Mulane salah sijine mawon dijaluk. Sing wong sing ikhlas dijaluk pribadi terus iki mangke kula damel ngingoni tiang-tiang sing kerja nika ora apa-apa. Tapi kenapa Kak? Jarane jero ora jero. Karena kerjane niku nangge sing liyane duduk anu lho. Kan wedhuse akeh ngono sing siji dijaluk terus digawe dimasak kan ora krana ngopahi nika to anune. Ora ngopahi anune niki kan boten. Kerjane nangge kono mau to, nangge sing liya-liyane. Niku konten dijaluk mboten mawon. Jok main cukup dewi karena panitia itu hanya sebagai wakil itu tidak bisa menasarufkan kecuali mendapat izinnya muwakil. Lah izin itu yang secara formal ada secara esensial. Lah secara formal itu dengan kata-kata, secara esensial perlu kita lihat wonge medhiti karo orane, kira-kira wonge niku umpama digawe ngene, niku setuju apa ora. Kan ngoten tarune, kudu didelok. Ya kalau kayak Syed Abdul Qadir menika penak ketika ada orang sedekah gak ikhlas niku langsung ketok dadi apa ngoten ketok terus barang sing gak halal ketok lene langsung berubah lek kaya ketok kan yo ora iso ngono iku. Berarti yo anu mawon kudu ngati-ngati. Ngati-ngati ngoten lho. Pun Anas yuf'al al-faur